kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini loh. Rumah modern, ukuran nih 6 kali rolas, harga nih 400 jutaan. Nang beri omai lah. Omai iki tipe Barcelona. Ha, saya langsung ngelanjut tarif ini nang omai. Nah, angkene iki wis oleh free pagar settingan kok ngene. Nah, iki ya iso dibuka tutup ngono ya. Nah, engko wis atur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone tempat area karpote. Lah, mobil opo engko sing mlebu wis atur dhewe ya. Nah, sebelah kanan kene iki ana taman sisan. Nah, iki engko iso pen gawe renov maneh utawa gawe tempat cangkruan utawa ruang tamu luar. Nah, nang kene iki ya wis ana tandone sisan wis ready ya. Nah, iki fasad depane modele, syok ngene iki modele yo. Ha, saiki langsung lanjut mrene menggok nang sebelah kanan kene iki. Ha iki. Ah, hubub saya masih kusen rek, aluminium, raya batak das. Ah, iki langsung lanjut nang area ruang tamune, to. Wombo, ndukure iki ya wis dawa ukur kaya ngono ya. Nah, cara ngono nek awan wis ngarep panas. Nah, lagi niki ya ana jendela sisan nang kiwa tengen. Iki iso dibuka tutup ben apa oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, iki nang gone area kamar tidur pertamae. Nah, iki jendela sing langsung menghadap nang area karpote yo. Nah, saiki langsung lanjut menggok nang kene, belakang kene iki yo. Nah, iki nang gone area kamar tidure ta kamar tidur keduae. Nah, iki ana jendela sisan loro, iso dibuka tutup ben apa oksigene mlebu metu ben lancar. Cara ngono sirkulasi udara iku papi yo, cara ngono jendela ana kabeh yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Ya, iki nang gone tempat kamar mandine, Don, pintune papi yo. Gambare ana kupu-kupune kaya ngene yo. Nah, iki nang kiwa tengene iki wis full granitan, ngisor sampe ndukur ngene, WC-ne duduk, screenshot ready, shower-e engko dipasangno, sesuk kuwatir yo. Iki sik durung dipasang, ngene pintu Mas dipasang yo. Ah, iki ono nang pintu maneh, pintu belakang. Kira-kira nopo? Penasaran? Padha aku yo tapi sik yo Jiro lu. Nah, iki nang sebelah kanan iki iso ge tempat area laundry room utawa cuci jemur. Cara ngono ben gak cemprentel nang ngarep yo. Ah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang gone area dapure. Wis level iki kok ready dipasangno, ojo kuwatir yo. Cara ngono nek masak gak ngarep mulek yo. Soale apa nang mburi dhewe. Nah, saiki langsung tak critani nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omane rumah modern tipe Barcelona, hargae 400 jutaan. Yo, iso cash yo kredit capai bank cukup 5 juta tok langsung proses pemberkasan. Nah, untuk sepeda lebih lanjut takon-takonan deskripsi nomor WA utawa langsung survei benino wis. Proyek camat nek camat gawane bukayo. Wis ngene guys, bener Mas.